Oke bro, balik lagi di channelnya kita. Hey bro, kali ini mau bongkar nih, bongkar silinder head dan silinder block punya CBR 150 ya. Cek mirrornya. Ini sebenarnya ini suaranya kasar. Kasarnya piye mas? Kasarnya suaranya kasare iki suarane kaya kowe ngaplok dek. Kasar. Kasar. Ora oleh. Tapi lek mesin kasar wis wajar soalnya tangan karo tangan iki muni ya kulit karo kulit muni pun nevesi karo besi. Tapi lek bertepuk sebelah tangan halus menyakitkan. Ini langsung dibongkar apa gimana, Mas? Disawang dhisik, Mas. Oh, dongane. Dongane piye? Yo, dongane gitu selamat, untuk selamat untuknya akhirat. Siap. Yang bongkar dulu apanya dulu, Mas? Sak gelem. Ya aku tak buka tutupe magnet cek. Apa sih? Ke bawaan pabrik apa gimana mas kok kenceng banget? Masih bawaan pabrik apa gimana? Yo iki sik nganu. Pikirane iki sik urung nganu tadi di sini lempeng kenceng. Sik kenceng sian. Urung ae dalan liyane yo. Urung enak. Nek nek dalan liyane lek mesti ambiar. Gampang rapuh. Yo wis. Yo wis ku lho, balasane yo wis. Oke bro, iki bolte overhead iki bukanya kayak kunci ukuran nganu ya, kunci L 6 mili. Mili netes banyu lo. Itu enggak ikut jurus apa piye, Mas? Apa nih? Iku enggak ngono kuwi jurus apa piye? Tengok. rusak dandan nih pabrik sih enggak resik ya bisa resik jangan bisa resik sih ya renek uli ini gravitasi bumi ini nangisor saat tetes aja netes nangisor melayu ini berarti ini masuk hukum apa mas? hukum malam Orang mlebu to? Kula awek iki. Iki lek bongkar ngono kuwi gawe mantra apa gawe donga? Donga model piye apa donga piye, Mas? Dongane nganu. Cukup nang ati wae. Cukup nang ati. Ora usah kaya wong-wong kuwi donga nang WhatsApp. Ini nganu karet mekare lek digeret lek kena panas ngono ki muai apa enggak mas apa nih kok karet kayak karet bareng yo ora karet iki seje karo nganu karo apa karo ati kok iso seje yo trane yo seje mas yo seje iki mesin iki mesin no. Itu perasaan. Perasaan kan kendor iki. Lho, ini nges ngono to? Yo kamu wis ni lho. Ketok ora? Ketok. Iku kendor. Ketekok setelane apa didelok dhisik. Ya iki lek diputer ngene gelem kenceng ya. Tenan. Iya, yo kenceng ya. Iya. Ya berarti tensionernya rotok ya. Iso tensionernya, iso uga nganune. Tak topne sik ben pas. Lere enggak ditopne, Mas? Ora pas. Lere misalkan kadang kan uang kan langsung diputer-puter langsung di kadang kan mau roti setel, mau roti cepot, apa nih gini apa? Tut kampate ya,
ya ora apa-apa jane. Terus resikonya misalnya nggak di top nih di sek, kono ki loncat apa enggak mas? Biasanya le posisi nih tem lari nakan kelep marino, iki ora di kendoni, ya toh. Ya biasanya le malah langsung dicepdes lah, le enak belas sete, iki nakan asih moro muter ngene biasanya isok lompat. Kayak nganu, le wes ora kena, ora pas hati, wes ora pas sih, lompat nang liane. Lost doll yo. Darah melo. Oh, rewel pekatnya apa repot-repot. Iki wis top iki. Wis ro top merah. Jadi ya toh. Oke. Iki lho. Nah, iki ning kono kene tulisane F. Iya. Manut T. Nah, iki tandane top. Heeh. Lek F dhisik ngene, iki nganu feeling. Feeling good. Feeling good. Anote kita top. Nah, nang kene. Nah, iki enek nganu. Titik e. Untuk iki lho. Oh. Tulisan X iki in. Nah, iki sing garis in iki kudu lurus nang mburi. Garis X kudu lurus nang ngarep. Ngarep. Terus kan iki ana nek titik e. Enek titik e iki, ya kan? Nah iki harus pas kambe iki apa ngetut nih sing tandane in iki ya kudune ya nganu apa jenenge la iki posisine in iki wis lurus ya titik iki mesti lurus karo bawah dhuwur iya siap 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 ya mas wah kesemuni tak nge. Ini sih gawane pabrik mas. Gawane pabrik. Du gawane sing kuasa. Betul. Tapi pak apa sing kuasa dilantarnya lewat menungso sing nyambut gawane pabrik. No. Do gila. Ya. Itu lah sih situ tadi. Nah, ini situ tak putarnya nggak dicolong. Celak nah, ini kan nonjol dawa. Iya. Ya tau. Nah, iki lek diincep ning ngene, set. Nah, lek iki gur enek setengah senti ngene, berarti iki rantai kamprat utawa rantai ketenge iki wis mulur, wis wae ganti. Ngono. Soale apa lek misale iki ne wis terlalu ngene, dadi nekane iki kurang. Kurang sek. Kurang slep ya. Heeh. Nah, dadi iki nganu, apa jenenge? Rantai ketenge wis kendor. Dadi kudune paling gak iki jarake enek ya. Sak senti lah, sak ini lagi nak dilapun lo, kalau ini, tadi kita kutu nak lebih sak senti, lebih satu senti ya. Wih, sih tak ruwe lah, diruwe liane ya ora ro. Tapi kan terkadang kan orang kan banyak juga yang belum tahu kan mas. Ya, sing ora ro tak didoi, menurut sing tak ngerteni. Soalnya saya tak ngerti ini kuis yang tak alami orang yang tembong jari siapa mas? Soalnya lek wong Jawa tembong jari badi lek lek pas yo kebeneran lek orang Suloyo nah luput ya iya luput guys iki yo enek karete nang kene iki teman atos iki kayak gunane genahan iki iki biasane lek wis umure wis tua mesinnya wis tua ngono ki biasane yo kalah kemakan lho sapa sing mangan yo kuwi rantene menawa luwe ora kena gesekan timbul lah keausan ngelak eh haus ngelak ngelak butuh doping butuh doping lor wes wes terus kalau untuk pemasangannya mas, ini hampir sama nggak kayak apa Satria FU gitu? Apa nih? Ya, ya. Podoai, tapi podo maksud DOHC karo SOHC podoai saja nih. Tapi kan yang kono intinya yang penting terus posisi tope. Kalau masangnya ngawur ngawur orang di tope bisa ya orang jadi dandanan.
iki apa kok ayane dibongkar hete karo bloke. Ya padahal sing cepet kan iki ta, Mas. Heeh. Bongkar kabeh gini. Nah. Mergone iki mesine iki tau macet. Oh, tau macet. Heeh. Ngono lho, makane mari macet, adem. Nah, mari ono deonek neneh kuwi, kenek. Suarane isih alus, nah, saya suwe saya kasar. Lah makane iki saiki dicek asine kasare iki lek tarung-rungone maune sadurunge tak bongkar. Salah ra di video ngono. Kelalen. Oh, berarti iki ceritane mesin iki pernah overheat apa kentean uli teko kentean uli overheat apa teko kepanasan. Kepanasan. Kepanasan kemungkinan mari ngono iki sekalian ngecek piston. Berarti bongkar pisan ya, mesisan. Nah, iki perlu banyak nganu apa? Kadang kan wong kan nyepote piye, nyepote piye kadang. Nah, nyepote yo gampang wong iki kudu tutupne plek ngene tok baute wis cepot kabeh karek cukite alon-alon ngono wis ojol ngono. Dia sing api urung aus ngene-ngene iki biasane lek kene wis kalah, wis aus, makan AC oblak, ngono oblak ya muncul suara kasar. Ya, siap, Mas. Nggih, Mas, leres. Nggih, mboten. Nggih. Mboten apa nggih? Nggih. Eh. Nggih, cepet wae ngene lho. Kudu iki sik apik iku. Iki noken ini copot wae ngene. Kene. Jane lek ganti rantai keteng tok mesin jane rasah mudun iso. Ini berhubung iki berhubung karo sing duwe njaluk dicek pisan kondisi pistone ngono lho. Ini sekalian wae ya. Sekalian. Jadi diudani ceritane. Diudani. Udan tangis hati. Nyanyi, Mas. Ora memang cek apa? Vokal. Soalnya kadang nganu, lek ora dites ngono kuwi fals. Berarti pemanasan ceritane. Heeh, nah, soalnya kan wong nyanyi iki ora apa suara fals ora meng lek nyanyi. Kadang ngomong ngono fals. Menenge fals ya kadang ya. Serba salah, serba salah. Dadi urip nang donya iki rasa meng golek bener e. Mungkin iki nganu netizen nak bebas. Jadi saya ini yang di sini serba benar ya. Yo iya. Harus ngomong piye yo bener. Iya, Mas, lanjutnya dibongkar, Mas. Ya iya lah iki nyapa wajahmu. Oh iya iya. Penampakannya dari head CBR nih. Ini kalau sama motor Sonic gitu lep, sama enggak, Mas? Podo ae, kabeh motor podo. Podo motor. Enggak. Pokoknya nek anune lho biasane, Mas. Eh. Pokok nek liyan iki biasane nek anune. Nah, anune kuwi kadang anu-anu. Loh. Roso, Mas. Mari mangan ah. Coba. Mari mangan kok roso. Mari nyate emang oleh daging kurban. Kurban opo neh iki? Ya wedhus. Ya lek wong-wong ngomongi tak kurban opo perasaan. Lagu lawas. Kene ya kurban ya. Ya ora keme maksudnya kene sing mangan. Sing nyate. Mesti ngomongi kurban mu wedhus ya ana sing sapi. Ya umume kene iki wedhus karo sapi. Itu perasaan iki. Itu golongan hewan ya. Wes, utuk. Saiki lak teng ngomongne kurban apa perasaan lah rumah sana kuwi kewan. Wong awake dhewe delokno kewan. Heeh. Wes ya? Wes. Bloke. Wis gandengane ya wis bene.
berarti urung pernah dibongkar blas mas ya? Urung kaya ini sawang-sawang ya urung. Nah iki lur, iki kok saja bekasnya natap klep iki ya? Iya klep X iki iya kaya klep X bekasnya natap. Tapi ini mau kena kerak tadi raketa lagi kita jelas ini bekasnya natap lah begini ya kan beda lagi iya iya jelasnya natap gitu berarti ini mau posisinya wes ora top nah ini ete lor. Nah ini kan jadi pertanyaan lagi nih mas. Apa nih kakean takok? Ya kan yo malu bertanya itu sesat di jalan. Ora mesti. Wong takok ya kadang sih disasar nih. Lo ngeket ora takok nyasar. Lah iya. Takok ya kadang disasar nih. Nah kan kadang kan simmer kan in egg ya. Mm-hmm. Nah. Lek misal, yo. Simmer yang in, dekat ada egg, kuali, ngono misalnya. Nah, lek. Kadang kan ukurannya kan ora podo. Iya ta. Cekok sih. Suarane kemeracak ngono apa piye tadi? Iya. Jelas suarane kemeracak. Performane iki kurang. Nah iki ya kita cukup iki WE anu in. Contoh ya, in. Nah iki sing iki ngene. X. Nah. Ben ora lali. Nah ngene iki lek pas bongkar iso dipisah posisine ngene digoleki ning kon dhewe utawa diukur ya saya diukur barenge nah, iki sing wein mau ya kandele piro ta iki kandele piro ngene iki ngitunge ora iso maca gitu. Wih, wih, berapa? Wih, loro siji, loro telu, telu, telu koma lah, ya sepokok ya. Apa? Ora sampai seberapa tau iki ya? Sampai. Iya, wes meh lah, kowe telu luwih sithik. Nah, terus iki sing X. Nah, iki mek 2 mili. Ya. Yeah. Sing X berarti lebih tipis ya? Luwih tipis. Siap, siap. Nah, terus untuk bloknya sendiri mas? Bloknya ya saya mari ini jadi telah ini saya penora lali kalau lali itu gak eleng? Lali itu gak eleng iya tak? Iya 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 iring-ringnya yang ini ki, murah ini saya ini bloknya didelok nah ini tak lapangi disek ben ketok jelas ben resik jobon jeruk saya ini saya jeruk disek dilampi saya jopo saya soal bloknya saya api ya urung berat tak saya aman, api ya? aman untuk pistonnya sendiri kan katanya kan habis gencet macet lah jadi orang apa ini berarti kur kepanasan tak berarti kalau ini radiatornya no, soalnya kan ini apa yang ngarani ngedem ke mesin ini kan dibantu karo radiator berarti kemungkinan banyu tekok banyune ya. Banyune memang di anu lebokne rene nang ini radiator gitu, mana mlebu nang ini iki tembok-tembok iki. Torsoran iki. Kan dinding kan tembok. Dinding kaca. Tembok kaca masa. Oh. Nek kaca kan beling. Iya. Lah, ya piye terusan. Berarti kuwi wis pokoke ngono lah. Jalan kene, ya muter. Soalnya ya enak kompone, kompor radiator sih najer lagi. Ya, mau diputer nen, radiator tadi mlebu nang kene panas, lebokne radiator. Kuwi diademne karo kipas. Nah, mari ngono kok dilebokne rene nen. Tapi ki ora apa-apa kok iki. Aman iki berarti engko ganti rantai ketenge ae. Ya, karo yang jelas ngepasne tope. Nah, mang kaya oh, nek video mung posisi tope kan mang sing sampean takok mang titike kan kurang lurus ya. Iya, berarti posisine kan mang ora top. Ora top lali ora dijelaske mang.
besok tak jelas. Oke, ini wis ketok jelas iki mong. Endi? Sekere mong iki pistone iki. Iki bekas natap iki. Kemungkinan teko wingi mang ya. Apa kuwi teko rantai ketenge? Heeh, lompat jauh. Lompat tinggi apa lompat jauh? Sepandai-pandainya keteng melompat pasti ketahuan juga. Ketatap. Tatap soalnya. Tupai kadang sik ceblok ae. Berarti enggak ada di tupai pun, lain di tupai pun di mesin juga ada masih. Juga ada. Jadi lek aku mekanik wis tak ibaratne sembarang kaler. Wis ibaratne mesin, ibaratne kewan, ibaratne manungsa ngono iki. Soale apa nang alam donya iki kehidupan. Kan biasanya kan naik sepeda mogok no, kadang wonge nyelok oh asu iki mogok. Lah kok terus muni ora apa ya ora apa-apa. Wong padahal kuwi jenisnya kendaraan mana disebut asu iki mogok ngono. Kan kendaraane itu asu. Kuwi kadang ya luputnya manungsa ning kono nyalahne liyane ngono. Kan jarang wong golek benere ngono. Sing oke golek salahe. Ya wis ngono wae lah iki sementara dibongkare tekan semene. Wis ero penyakite. Esok kari dandani nih. Ya wis lur. Aja lali didelok. Sampai entek aja di skip-skip. Ya bongkare ngono kuwi mang ya secarane ngono kuwi versine aku. Versine wong kan beda-beda. Iya ra, Bro. Oke. Start, Bro. Artine carane sebenarnya prinsipnya padha wae. Misalnya golek penyakite apa, disebabne teko apa, digoleki solusine padha karo wong urip iki ya lene permelan aja lapap akibate dan solusine ngono ya. Ya wis cukup semene wae lah. Aja lali di-share, subscribe. Terus apa nih? Di-like. Tapi umumnya nganu kok kabeh njaluke iki YouTuber kabeh njaluke jangan lupa like ngono. Lah arep mbok like ya kono, arep mbok dislike kono terserah. Delok ya kono sing penting di subscribe mari ngono ya didelok lah. Ya sing ngene iki arepe seneng di like ora di dislike ora masalah lah nyapa toh wong aku ora rugi ya. Oke berarti iki pembongkarane lanjut besok apa gimana Mas? Ya iki wis tekan semene wae kan resiki ngeri ganti iki rantene iki ngono kok lek anu enek kesempatan ya itu ya di video neh soalnya kadang ya sebanget iki mesin yo tak bongkar kuwi. Iki mesin ya. Ini gane Ninja Hattori. Heeh. Oh. Iki sing gak tahu gue teh iki. Berapa nomor bu? Iki Alpha ya. Iki. Oh. Permasalahannya apa, Mas? Wes, permasalahannya enggak bisa koyo ngene piye. Berarti oblak. Iki. Wis nangi wis oblak ngene iki. Eh. Marane. Marane iki ya urung dibongkar iki ya ini. Ninja Hattori iki. Iki padha Ninja Hattori ini cuman kip-kipan gue jare open kip aku ya ramu deng open kip ya apa ya. Oke okay, bro, jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya kita ya. Mantap, gimana mas? Jos kandos siap.